Nyakate ndak rewel wae tak tambahi 100 mung kedemoke kok 100. Demok ae ya wong 200 aku tak demok. Ndake apa? Pak. Kowe ngapa Kle? Pak. Demok kula, Pak. Gak ora sudi. Demok nggo pacul ya kene. Wis kono gek tengok kono. To ngarani wong sak penake dhewe to. Urung ngerti ijazah apa kang ngono cah goblok. Nek ora mendut pingu dadak udut barang. Nggak rasa udut. Sok wae udut. Lah iya. Ya. Anu wae sak karmu, junggrang ya kena. Karo apa jenenge kae? Udu apa? Gentha ya kena, suminten ya ora apa-apa. Watone ngaturke pamundutan ki penting, Gong. Ha iya. Ya. Subrata karo Gentha apik Gentha. Heeh, Subrata kurang bagus. Ha iya. Subrata kok raine ireng mengkilap kaya ngono. Ki ayo ngadeg malah ngapa lho? Heeh, ora gecek kacaket ora. Temi iki. Bingung. Ayo, turuk, tulungan, delem nang. Kowe mlaku ijen iki saka ngendi? Aku saka pasar. Lah kowe ngopo kok tekan kene? Ayo ngedang kowe kuwi. Lah ngopo ngedang aku? Sejatine ngene ya, Yu. Piye? Ngopo piye ngomong Wis pirang-pirang dina iki aku ngrasake ning atiku ki ra jenak, ra kepenak. Mergane. Ya aku ki mikir sesuatu sing ra iso Sesuatu. tak jelaske. Ora apa-apa ketoprak modern. Kok ora iso dijelaske mergane piye to? Arep omong ning wedi, ning nek ra tak omongke kok ganjel ning rasaku yo. Mbok omong lho, emang ngomong kok dadak ganjel barang ki ngopo? Nek aku bloko karo kowe aja kaget ya yu. Aja nesu karo aku. Lah kuwi tentang aku apa piye? Tentang kowe yo. Heeh, marga aku apa piye? Lah iya. Lah apa? Ngene. Piye to? Aku wis mubeng minger, mider-mider golek wong wadon sing kira-kira cocok karo rasaku kok tok ning desa iki ora ana. Lah kok iso? Klorok. Keprake kesampar. Oh ya aneh sing anu keprak. Kowe ngopo cerewet pemain kok. Sing cekel keprak iki mbok sing anteng ngono lho. Bisa karepe. Mul pendek. Mul pendek. Ngene ya yu. Piye? Aku ki Ngopo ta? nyerak kene. Kok urung sida kok wis nandang arek nyekel iki ngopo? Aku seneng kowe. Hah? Maksudnya seneng aku piye? Ya aku tresno karo kowe. Kowe ora delokke apa piye? Lho tak delokke nek aku ora delok sing ora aku iso tresno karo kowe. Aku apamu? Ya kowe mbayuku. Lah kene kok arep seneng karo Mbak Yune iki ya ora ilokno. Ya ilok wae. Ilok kanggomu. Nek Menurut apa? silsilah kekeluargaan kuwi ora entuk. Sing kandha sapa? Aku. Dobrae rapate apik iki. Ki omong wae to rasa ngrungokke liyane. Ki penontone rese banget ya. Rugi ya adile tuku karcis ketoprak. Aku ora iso ya to. Aku ora seneng karo kowe. Ya upama kowe ya cemploke ora seneng ning ya mbok sedela-sedela raketan sak nyukan iki ngladeni aku yo. Nggo tombo gelo. Nek kowe kepengin ngombe tak gaweke, kowe kepengin madang tak jupukke. Ning nek dinggo rasa tresna aku ora iso. Udah gelone metu ya kowe. Aku
Aku ora iso to. Engko bar iki adegan taman. Kowe rasa gagas omongane penonton to? Adegan taman terus engko metu dagelane. Mbak Yu. Arep ngopo lho kowe? Camplok aku tresno sepuluh wae yo aku tresno tenan karo kowe kapan nggonku Delok wayu. Depok neh yu. Ngapa? Pisan kas yu. Ngapa? Nah, arep dikapal. Delok ketoprak rasa krewe to meneng wae. Wis mulai gandrung. Hamulat sira Mas. Matamu. Ror delok toprak ora braok kaya ngono kuwi. Ngantil tenan ya. Bengok ora. Melu gemes ya aku. Ngantil tenan ya. Ora apa-apa. Kowe urung sepira kuwi? Hah? Kowe jek pengen tak antel meneh apa piye? Kuwi lagi cilik urung sepira. Leh kok ngantel lagi ngene, urung nek ngene. Woh. Ngono. Ngapa? Kene menggeh-menggeh ngono kok arep dadi bojoku. Aku pijetano yo. Rasudi, ora usah nyedak. Ora usah. Rupane jijik iki ngono kok nyedak-nyedak. Aku sok daftarke dadi gendeng ya. Iya. Kowe duwe penyakit lho. Gatelan ngono? Tukokno salep nggo salepono ya yu. Rasudi. Aduh. Apa ya? Kenapa kok aduh? Nembang, Pak. Nembang. Kowe sesuk nek ndelokne rasa melu gom. Rasa melu niku wis Awet banget kowe iki. Aduh. Nimas, aduh. Miyem. Ya timbang ono katresnaku Apa sih tak apa? Kok nek ngono kuwi ngapa ngono lho kowe iki ya? Wes aku dadi mangkel karo kowe iki. Ngopo e, Gong? Sing gandrung gento sing nafsu aku. Iki ngopol. Berarti iki ketoprake dadi nek kaya ngono kuwi. Nang ngono kuwi tata aku iki ra sudi seneng karo kowe kok. Dadi sedelo wae yo. Yo. Ngapa antuk-antuk ngono barek? Rupamu mbok ngilo lho to. Ya aku ngrasane aku ki wong elek. Lah kene kok arep seneng karo aku. Ning apa suta butuhke rasa apa rupaku yo. Aku ora butuh kabeh, kok kowe ora butuh. Nadyan
Kadep netro Ora ono kuwi ta aku ra yo nek ngene iki ya aku ra seneng aku ra seneng lho. Oh, gentone goblok. Dinar ya usata Ora sah sithik. Ora ono kuwi ta. Ih, aku dadi wani karo kowe to, mergo kowe ra sopan karo aku. justru nek kowe wani aku saya wani Lah, mbok kuwi sing tak karepake Lah, nek ben ana imbangane ngono lho nek aku ra sudi seneng karo kowe, wong aku ra seneng karo kowe. Kepiye kowe? Nah, aku wis tak ngono. Kok iki sadar ngono lho, tok. aku ki ora edan Kowe iki ngapa? Ngono ki lho, kaya apik-apik barangmu ki. arep bukteke Ra sudi. yo nang mburi sedela Apa? ngombe kopi Gas. gelem ya yu Mah, kowe ngerti ora ta bahasa moh iki? mumpung aku sih duwe sabar lho yu Terus ngopo nek ra sabar? Aku di karo kowe. Ora. kowe ngerti to yen to aku ki gaweane begal gaweane Iya, ngecu mulane aku iki gaweane begal ngecu ngono iki dadi aku ra seneng karo kowe. mula aku pengen ngecu karo kowe Ngecu ndasmu kuwi. wah kasar Ora ketoprak wis dadi ra apa. toprak dadi yo Oh lho. Ora usah disebutke. Ayo sih, sapa jenenge iki? Sapa iki? Mbah sapa jenenge? Kowe malu-malu ngapa ora sampe ngomong? Mayang ndo. Ah kekep tenan nek mos aku. ayo kekep wong Jadi, loro melu-melu. Bapak Sura bangsat Yo pancen kuwi bangsat. kelapa Ngapa ngapa arep ngapa? Tak bandem sandal tenan lho kowe. Iki oh nganggo pemasan ngono iki lho. Kelapa 3. Turuk turuk. Ora ngono kuwi. Turuk turuk. Tuk tuk tuk. Ora sudi. Aku ora tresno karo kowe nang kene wong wedok mlaku ijen tanpa roak aku jejere wong lanang sing gagah pideksa rasa nek men kowe wong wedok Endinge iki sapa cempluk dilarak tangane jak mlebu ngono. Engko sesek terus bubar. saiki kowe gelem ora Ora ngadeni sudi. aku Aku ora tresno karo kowe ya ta. ya ra gentak rudo pari Arep tekan tangan kok dhuwur. tanganmu nang dhuwur ra Nek tangan ki nang isor goblok. lah kok nek aku nang isor ya salah meneh Lah nek nang dhuwur yo piye tangan kok nang dhuwur ngene-ngene. iki lho sing tangan iki Ya aja sing iki. Tangan sisine ya ono. pondasmu Dasmu kuwi. ayo Aku nesu tenan lho iki nek karo kowe nek kowe ora krono dikandani. Aku dadi Mbak Yumu ora sudi duwe adik kaya kowe. sing dicekel tangan sing iki apa kuwi siki sidane nggo kuwi tak cekel kowe tak dhuwur Nengok tangane bapake iki wae. oh aja gelem ya yu Mah, gelem ya ora sudi. tak rudo pari pesem yu Ora ngono kuwi. Tarik terus. Terus. Terus tarik. Tarik terus. Terus tarik tarik. Terus tarik. Tuk tuk tuk. Kudune ditarik terus gorene terus nggo wong loro. Maksud lu wedangan wong loro pun Pak Kowe pengen tak antel wae. wah kejam tenan iki cempluke kejam tenan ya mung ditarik ngono wae nesu tenan. Lah nek Tarik meneh. tarik tak antel lho.
Iki wis rampung gelu tenan niki, Pak. Ora apa-apa engko bojomu dijokke. Ah bojomu padha lemune kok. Gelut rak kaya Brahala mungsuh kae Brahala. Kentul. Apa? Kentul-kentul apa? Joglos paku piye? Awak lemu iki nek tiba ora bluk ngono meng tung ku sing kene glimpang ngene tung. Nabrak paku. Kaya mandi bola. Kaya mandi wis. Kok sik aja medun sik nek urung dikeki. Ha iya. Oh beres ah wong iki sawerane saka Pak Kunto Mas sing nyuwun. Ki tanganku lara tenan lho meng dikeki pira kuwi? Nggo pijet barang ya, Tin ya. Pijet ya paling gak wong siji 500 nih. Diklip iki lho. Ya wis klip Dibukake bisa dibuka bisa. Angel iki. Nek kula bukake. Rasa aku wae. Sale coba kuku piyayi dadi nek nggo buka klip ki ora cerdas. Kuku piyayi kok coklat. Bar nggo ngukur-ngukur. Waduh angel aja. Nek iso buka tak bukake. Ora usah, tak buka dhewe wae. Iki senengane kok sapa-sapa tak bukake. Lah ora iso lho. Dadi buka dhewe nang yo. Stagenan ya. Duit kok tekan stagen sih. Ya ben ora karepku. Kok pakai sih kowe? Iso kok iki. Ya melu ben kompak. Nggih, matur suwun. Iki anak jane rampung ora usah cedak-cedak aku ya wegah kok. Nyo. Ketoprak wis paripurna iki tak men dum-duman honor. Ya. Ngene, Bro. Iya. Hasil karcis 400.000. Iya. Iki dienggo apa jeneng kebutuhan tobong 350. Wis bedhek. Lah piye? Nyo. Besok main meneh ya teko ngruput. Nggih. Besok dapukmu watu. Nyo, kowe besok main meneh teko ngruput. Besok bintange main liyane. Kowe dapukmu wit kambil. Ah iya. Kok dadi kowe wani ndumuk kene ku? Wani pira kowe, ha? Kapok ngono kamu. Ora kejar kok kae tetep kena. Lah untung aku nggo bathok nek ora nggo bathok ya. Kabeh kene. Wis. Ndi mau 100? Aku anggepe kok kabeh. Lah kowe wis ndemok aku lho. Pun nggih. Ya wis kan ngono. Enggak dadi masalah. 100. Wis ora wah. Gelut ra apa-apa aku. Ya, kate enggak rewel wae tak tambahi 100 mung kedemoke kok 100. Demok kae ya wong 200 aku tak demok. Adake apa? Pak, Kowe ngapae, Kle? Pak. Demok kula, Pak. Gak ora sudi. Demok nggo pacul ya kene. Wis kono gek tengok kono. Kowe iki Oh, nanti apa ya? Apaan sih? kae mesti penggemar YouTube nganti ngerti kata-katamu. Terus ya. Apaan sih? Iya, cah kok kemayune. Nah Iya nek wong wedok ya kemayu ngono. Nah iya, ning ra ya ora kebangetan nganti oke sing do gemes lho. Gemes. Napa nggih? Ana sing ketemu karo aku penggemar ki, Pak, tapi pun teko dereng. Mumpun teng transit ta ngono. Ajeng napa ajeng ngamplengi. Soalnya Saking gemes iki iso uga ngantem ngampleng ki saking Jiwet. gemes ki jiwet nyetrot. cetot. Ngono. Wis saking gemese. Masa ngono. Ya, ki ana sing nyuwun kadung tresna. Nek liyane do tak bukai, nek nggonamu ra tak buka nyo, soalé kowe sinden terkenal cerewet. Iya. Bahaya aku nak didongake sing Amplopmu tak buka aneh-aneh mesti ya. rame. Nyok kek kisah. Ya, Mbak, kira ra dicowok aku reti mau jerone padha. Wis, Yakin yakin. mangewonan barang iki, Pak. Oh, dijeli mangewonan ya. Ah tenan ora. Salah meneh ta aku pisan. Lah iki lho mangewonan lho. Sing jeneng nek ning jero amplop ki diparingi sawer ki sak Bebas. Iya, tapi ini amplopnya kok enggak dilem ya? Apane? Amplopnya. Kowe dikletek lim-liman desit banget kowe. Lah berarti mau iso dijuka. Kowe amplop ki saiki modele kletekan srit ngono terus ditemplekke. Lah nggih berarti mau jenengan njupuk ya. Nek kowe ora dikletek berarti ora lim-liman kok. Nggonamu dodol amplop lim-liman kok. Dadak didilat ngene iki ya. Lawasan ya, Flop. Maksudnya niki kok ora dilem ket mau ngono lho, kan iso dijukuk ngono ro dalange. Ah takono sing ngirim kok takon aku.
sekedap kula nggih oleh apa ki jenenge? Apa? Request. Pamundutan. Pamundutan saking Mas Wisnu, teknik perlengkapan. Perkapalan. Wah, kowe iki siji bodhek loro ra iso maca. Isin aku. Apa sih? Oh iya. Apa sih? Kuwi atos. Nek kuwi Alisa ki atos. Lek ngonekke ning ngarepmu lho. Kowe siji bodhek. Ya isin iki. Tenan ra, bener ra, coba. Iya, apa diwaca jajal. Di Mas Wisnu teknik perkapalan Tahun 99. Oh. Nyuwun tembang. Apa? Lewung napa gembira loga Mbak Tatin plus Mas Solikin. Oh, Kirim Mas. salam kagem alumni teknik perkapalan ITS, khususnya unit kegiatan mahasiswa karawitan menawi taksih enten. Menawi taksih enten berarti ya diragukan iki. Ya lan ngaturaken Dirgahayu ITS Kaping Seket Songo. Ya. Vivat iki apa ya? Mbah. Aku ora reti Vivat. Apa? Vivat hidup. Vivat hidup ITS. ITS ya apa? Ayo, ITS ya apa? ITS apa? Ngerti Masa kok dikandani ora? lho. Coba nek Ayo. pancen. Institut Apa sa? Wis budek celat. Budek celat ra iso maca sih. Institut. Nah, institut. Ayo, iki bejo. Dek ben kae tau muni. Apa kuwi artine? Institut ngono. Istutit. Lambene sakmono ki lho, aku sak ngono-ngono padha dalange ya sekarang dadi aku melu-melu Institut napa? Teknologi Heeh. 10 November. 10 November nganggo P. November. Nah, iya. No. Ora nganggo V soalnya ejaan KBBI. Oh iya, November. Kadung kuwi tok tak omongan ejaan KBBI. Jenengan ngerti po? KBBI yo ngerti. Apa? Apa KBBI? Uncal-uncalan iki. Sesama goblok gak wis. Sesama goblok cengelmu. Kita itu sama. Gogelok ning kene. Lho ya ora, aku SMA kok. Aku tak akoni nek lulusan SMA. Nek kowe apa? Iki Wis sarjana S1 lho. lho. Iya. Wis sarjana lho. seni. Lebih di atas saya lho. Lo Iya. kan tidak menjamin untuk kepintaran. Kowe wis nulis lho. Aja nganu kowe aja selak. Kowe wis nulis skripsi berarti kudune ngerti KBBI. Ora e. Lah, skripsimu tuku. Ora lho wis. Aku main goblok wae apa. Dikandani. Iki gemes iki. Adine gemes. Aku kan terkenal goblok ora apa-apa goblok budek apa meneh Mas. Bodek, ra iso maca. Celat. Celat. Ora deng. Apa Sing sih? penting cantik dan menggemaskan. Ya toh. Ning japrut gaweane japrut. Aku Kon kan senyum, kowe mbok jajal senyum. Nek foto ki ra iso senyum lho, Pak, nek selfie. Apa? Selfie ki sepaneng. Takon senyum, rodo senyum ketok untune Siti. Ra iso, tetep aku jajal kon. Cepet jajal kowe guyu, Apa? Mbak, guyu. Pani piro bayar aku piye? Pak Wani. Anak aku mbok rasudi. Lah apa? Ameng kon guyu kok wani piro? Lah ya aku kan Ambek jare ngedep wong edan kan cekakaan ra bayar. ora lah. Malah bahagia ya. Jare terkenal judes ya biarkan saya nggak usah senyum. Ya, ya wis kuwi ciri khas dhewe. Ciri khas ya. Yo, diaturke kadung tresno engko mbira lukane gara-gara Oh nggih. liwunge engko bareng-bareng. Oh nggih. Lah Mas Oli kan nggak ada kan? Engan iki ngono. Wah, Napa Pak? Kadung tresnane gak diwiwiti. Oh nggih. Wong aku ki omongke cetha kok ae ora. Ngono nek dunake budhek kok ora gelem. Lah ya ora jelas lemong kok. Ya jelas kok ya wong. Mau ni piye mau? kadung Kadung. tresnone gak diwiwiti aku Iki lho. iki krungu lho. Ya. Lah ora mulane. Hah? Ah. Kowe ra gelem ngrungokke. Kowe ngerti kok. Iki yo ngawur le ngartek. Kalian sekongkol ya, kalian ya. Oke, nggak apa-apa. Ayo. Sekongkol. Itu sekongkol. Rina wangi. Apa sah aku dikeplok Isa? Ya seneng, bingungan iki wis bodhek bingungan.
ngeploki duduk kowe doro duduk ning seneng memberikan apresiasi terhadapmu ngono lho. Apalah artinya? Tepukan tanpa saweran. Ya. Ayo kowe uteke duit wae malangane yo. Nek butuh duit kowe butuh ora duit? Ya butuh ning rasa ngetok-ngetoki. Ya ora apa-apa nek ora ngeki ya bangetan tenan kok. Tanpa sing riko Westin. Napa, Pak? Kingko kowe dijak fragmen ketoprak Loro Mendut karo Wiraguna. Sing dadi Wiraguna Pak Kunto Alsid. Pak Kunto Alsid. Heeh. Terus barene Oki Suwarno mboten sios. Ha iki apa lumantar WA iki apa sing diaturke? Terus enten kata-katane mulih mboten? Ora ono. Ora Berarti blok kuwi blok. Oh iya. Tansah mawanging netra ning yo nek memungkinkan wektune. Nek ora memungkinkan diaturke gara-gara ora masalah. Nggih, kula manut mawon, Pak. Ana Jero arep blusukke ya. Seneng nek aku kleru. seneng soalnya sing kleru aku terus. Sekali-kali kowe sing kleru. Mau wis e. Institut mau tadi. Jero ati kadung tresno tan liya amung sliramu satemah lara ya lamat wos monggo.
wis bali nggone. Ora leman. Iya. Wis entuk mau. Sing urung tak keke nggone Ika iki engko ndak dinesoni aku. Iya. Aja kuwatir kae iki tak